Asia, nanya nama saya Mr. Ambeien. Waduh, penyakit ya Truk? Apa iya? Ngalah. Ini penyakit gaya jeneng mbak sing apik. Sing mburi kuwi sapa? Takon karo aku. Ya. Takono. Ora kakek takon sing mburi kuwi sapa? Takon karo aku. Ya. Takono. Nek mulek kaya ento to, Gong. Ora. Mbok ndang nyauri ngono ora. Gen tambah sedulur. Sedulur apa? Wong model kaya ngene delok ento. Model kaya ngene mesti ora bakal iso dadi dulur terus isone dadi musuh. Sapa mau jenengmu? Bratasena. Kowe nyang ndi? Dina samangko aku kepengin adu arep ketemu lawan ratu ing negara Ngecakra. Prabu Baka sing kulina mangan daginge menungso. Suwe-suwe nek dijar-jarke kawula negara Ngecakra bakal entek dipangan lawan ratu gustine. Mongko sipating pimpinan, sipating pangarsa kuwi kudu bisa ngayomi lawan para kawulane, nglayani lawan para kawulane. Ora kok tiba kosok balen. Bendina mung nglimiske labe blenduke wetenge dhewe saya wani mangsa lawan kabeh para kawulane. Apa ora ngerti nalikane biyen pilihan sing iso ndadekake ratu ana ing negara Ngecakra ki para kawula bareng dadi kawula. Wekasane dukung iso dadi Nalendra, wekasane dadi ratu nindes marang para kawulane. Ratu sing ora kena nggo contoh, pimpinan sing ora kena nggo patuladan. Rasa tenak tutur-tutur, ya kene kowe golek ratu Gustiku. Dina samang tak tantang gelut. Aku minangka wakile Demang Ijrapa ing Ngecakra. Dina samangko manah hilan makilne lawan Bratasena. Yen ngono, kowe pengen dadi pangananing ratu Gustiku, bisa mangan aku wareg selawase. Acal bayung-balungmu dina iki kowe. Wong, rokokmu selehno sih. Nyapa? Sajake arep gelut. Kowe kudu bisa cancut tali wondo. Bilane kelawan bendara, bekasane bisa ngenteng-enteng iki sesanggane Raden Bratasena. Ale gelut gawe aku, Truk. Aku anggota lho mangsane. Anggota. Lho, wis rata-rata. Macem-macem lah. Kayak jurus likur mati deh. Oh, ngono. Lihat, aku sudah kuda-kuda nih. Ya. Waduh, endo bos ya. Edan, ngalih. Oh, sopo ganggu wong gelut edan. Cah wedok munggah panggung sapa ya? Edan atus keringet temenanan, di musuhku gede tenan. Ayo, kene atus keringet malah sindene mbadok sego pecel. Edan. Jan. Jan, gabit ning sikil nganti bengung ning kuping. Jan. Kayak ora patek gerak ning sekali gerak medeni. Pas. Jan. Ki wong apa ki dianem kaya cagak listrik. Wah, kene joglangan kok rodok mundur. Ulah aku geblak. Hop. Jan. Pas. Hop. Hebat tenan.